Pun boten katalumpan ing manah sedaya brayat ngaturaken agenging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng asanipun para sanak kadang mager sari miwah gedhog palang mliginipun wonten ing Aladan RT 13 RW 19 Tawarsari ingkang sampun saestu keparing-paring pambiyantu dumateng keluarga sae menika ingkang mujudaken tenaga penggalian menapa dene igu vertikal ingkang saestu nunjake saking pambiyantu panjenengan kala ing ajeng saged handhamaran saksa gangsar lumampahing upacara pangruktining layon wonten ing siang punika. Sagung pelayat kakung wah putri ingkang kula hormati, ingkang saklajengipun madyaning duki wonten ing ari galengan kidal punika nunjing karana keluarga tinilar kalian panjenenganipun Bapak Pujo menggah kang dados nantaran sedanipun kanthi gerah ambok bilih sampun sawetawis wekdal kirang langkung gangsal taun anggenipun nandhang gerah ewa semanten keluarga boten kekirang anggenipun sami budidaya madosaken usada murid gerahipun almarhum Bapak Pujo saged waluya temah jati temahing waluya. Ewa semanten estu sepisan malih kula aturaken bawanipun manungsa menika namung winates wonten ing pambudidaya wondene pungkasaning sedya menika wonten asta dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pramila kala wingi sonten kirang langkung tabuh gangsal kanthi leren Bapak Pujo kapundhut wangsul wonten payunaning pangeran wonten ing griya sakit Wirasaban Ngayogyakarta Adiningrat.